Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya saya Fika Doyo Bro. Saya berada di rumahnya Dian Kucing Marani Piti. Ayo. Kok bareng Ci? Bareng Ci ya? Lele. Lele. Dan bareng Ci ditekoni gak gelem ngaku, Dang. Lele encik lele. Masak encik ya? Cuma. Duit kebutuhan leh. Wong ki. Duit kebutuhan dhewe leh pokoke dunya. Ya. Ya. Nek kan bro. Are nyapar nek kene kowe bar encik ping pira kok. Ora enak popo kok. Apa ngene lentur ora buka nyangke ngopo? Arek ngene sodik wis buka. Ora enak popo lho. Ngetan renek popo karek ngene nggone yono lho. Korat ning dia, ndek mau golek aku besok tak WA gak bales sih. Iya. Dikopi kurang lho. Yo yo to. Bareng weh kemlinti anger bareng cik iso koyo ngene to Rian. Lele encik lele. Kok iso encik to Rian weh. Encik ning dirapel dua. Ping dua jadi ni kucing. Ayo, sak suara ni kono ya. Encik. Ini lah cipokan natap pintu lah. Saya lah. Bos, kopi rek yo paling yo. Kopi rek. Jangan potong aja ya. Wilo. Telas lagu, Cek. Hei, titik kau ni kok tatapan pura untungmu lo, kok sok. Gak sanggraya. Tangan sing iso melok. Masak mlebu lubang, tangane dilebokno lubang. Nah, ora uce bae. Iya, iya. Siji ku dijembolan tok kuwi. Nel. Kucing ngono ya, yo. Eh? Kucing mung mateng kucing ngono kuwi. Gak, aku wis prei sak wulan iki mau ditekoni pek iki gak wis gak encik. Sopo? Ketawi ae. Pak Ilegi apa toh? Ilegi karo Bima kene ngetan nggih. Karo Mat, Anggun, ribut. Nyapa? Biasa nyongkrong ning kono. Loh, ndak aku pake nang kopi ya? Terima kasih loh, Dang. Nang tadi ning gone lento ning arep. Jadi tutup. Tutup tapi caca ning kono, lagi teko aku rene. Dadar pong gak anu loh karo sapa ponakane? Kiter. Iya ta anak. Ponak arek kalau juga gelem nang omah. Heeh, kiter. Iya. Nek kosong iki gemeri ril to. Heeh, ben. Eh, kosone iki bongen hebat ya. Raimu no. Kosone hebat bongen. Oh, alah. Wis to. Wis gak kanggo iki to yo. Piti cangkeme lele bales lele. Kuwi bongen. Gua arep-arep ngarep ngene untuk lo, ha. Grup kok ngene iki lho. Grup telon kono. Gila congot.
Pada congote iku, pada congote. Congot. Ditekoni piye gaprukan untu ora kok sok malah nyetel musik. Oh, alah yan yan. Nyetel musik ya. Dan bila esok. Nek kok iso jujuk penceling ah. Ning rono ki nyapo we angen-angen piye. Butuh ale. Dari jaman kebutuhan kamu coyo ta, Cek. Kok ben sasi saiki penceling rono ya we? Ora. Masa dimpet no gak ngenean? Apa ne? Golek anu we. Lek mek diputon we. Rai mulut, Cuk. Masih iki lho. Weh. Jaluk. Lah wis kok wis opo? Gak sumu ya? Sumu. Sumu pon. Arep utan. Gak kan dosa iki lho, ora apa-apa. Ngono ya aja jujur-jujur rak dosane akeh. Aku iki ngakoni nek dosaku ki akeh. Tapi aja mbok jujur-jujur no teman-teman. Piye malam tahun baru, C? Malam tahun baru. Tahun baru yo siji to. Ngono iki ndang apa ayo golek-golek apa pitik Karang Taruna apa mentok Karang Taruna. Aja yo awal. Dan C bojone dhewe-dhewe dibujuk kuwi kok. Lah kowe enci apa? Aku. Yan. Weh, tak malam tahun baru gak ngulon ya? Macet lah ya jalannya. Popo nih. Oh alah, ngonui pas malam. Telat-telat ya. Oh alah, si ngeteri nanas nom gak gak si korono nanas lele. Cili nih, mateng loh dan. Mateng toh, pirang-pirang dino weh sih kok. Tapi kok gila lang weh. Itu dan kok, wih apa sih? Masuk pen. Kira ya, buka ya. Iya iya cek. Gitu. Kini ini ceritanya aku rene ki oleh kiriman kaos. Yo tapi kau yang sepurane soalnya sing di telepon pas aku telepon keluar ke aku memang jaluk sing ora gawe. Maksudnya aku kan gas ngimplong. Mm-hmm. Jaluk kaos semua kene. Tapi sing ngerti iki di jaluk iki dibeli harus sing ngono kene. Yo iki kan ngerti. Mm-hmm. Terus? Kan, iki iki SL iki lho. Rendang 10M. Ukuran cilik dhewe to ki. Iya. Iya. Terus aku leh kimplong. Kimplong. Jadi ben ketok seksi we. Ya to ya kimplong aja. Dah. Gah. Dah lo. Gah. Aku mesti mesti ditekok nek kimplong. Eh, jangan jajan kabeh le. Jajan. Ora no iki. Iki wae mule yo. Lha pi? Ya ki sukono. Ukuran L kabeh ketok e. Lompet iki. Oh, aku iki. Enggak aku iki. Enggak iki kok enak. Bosote kok goblok. Cintak sosing iki. Ki masak putih kabeh iki kimplong kabeh sih. Yo kan kono meneh iki to ya. Heeh. Bro. Oleh kiriman kaos teko Bali aku tak jukuk sing iki ae kimplong jadi. Tak bukanya. Tinggu ya. Kimplong berat kimplong. Anu tok ya, kudu ngantok lho ya. Ki apa ku sebungkuk kae ya kene? Heh. Iya. Ki apa ki? Apa ki? Ora no, C. Oh iya. Ndak tinggu ndak. Lah iya. Ndak. Pas. Mek ngono tok, ngono. Cek sore. Oke. Cepot to blok. Sik tak jajal sik. Pas ora L iki lho. Api. Api. Ini buku sambungan api. Ini dia kajiruan. Ram. Pablang. Wis ngene, Bro. Iki kan iki. Daki opo? Ono. Podho kimplong ngene iki. Yo kimplong api kalah. Pas engko perjalanan 13 menit. Wesuk suwi. Dadi upload, sedindeng. Daki sebenarnya kan seneng gawe kimplongan, Daki. Iya ya, rakyat iya. Tapi mau motor rakyat ya. Apa? Cuma naik cuma sampai. Iya. Halo. Iya, gue jaki. Ukurannya itu tuh jaki L loh, jadi gue tuh jaki SL. L apa? L jaki ini. L gede kok. Oke, terima kasih. Kimplongan tuh jajal. Anu ya. Kaos. Jasa dia kaos. Malah itu kok non cengklek. Allah lah, kira ngang gue nyocot aja kok. Ya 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 ngono Senin ni ya kan Rian. Ya ya sih ya. Ora aku duri ya. Tekan ya. Wes.
Iki kerja apik iki. Jas. Udulan. Oke, gua karo gua turu ya kuwi. Pas turu. Kerja kurang apik, getih rupane. Ngono ae ucewi. Lah piye? Lah aku tekok Rian kok. Buka grup krip goblok, ora oleh le. Turu iki kok. Yo yo to. Kok cah pau teh cicipte. Oh lah. Cah goblok. Tempal ya awak kole. Cek balun to. Cek rompal kayak. Cek pisan rompal ya teh. Ini kok asal telu lawan ya ini. Wis. Eh, ya ku jenenge laki-laki yo. Jantan seorang laki ketika kita bisa menghamili seorang perempuan gitu. Weh. Wis kan iki meneng ya. Wis laki-laki ya. Nah, wis laki-laki lho, Bro. Jadi bener. Soale apa ya? Berani mengira. Kita ya. Orang ini kayak abut kayak sombong ini. Nah, bila awak edw ki titip benih le. Titip. Nah, bila. Meregenerasi, jadi meneruskan terah. Nah, bila. Vlog karepe iki to, dadek koni lek mbok dadekno topo gak enek penghalange no. Eneki biasane iki anu aku kadung kenaan lali gak tak jabut, terus aku keturon pisan iki lha tiba ndleler aku no. Akhire dadi kok iki aku no. Ya ora apa-apa, berarti kamu syukur. Kleru cek asine. Lha wis. Wis syukur, Bro. Ya wis ngene bro, bro aku dinengi. Sudah menonton vlog saya dan malam hari ini saya tadi nekoni Rian teko Semarang golek apa dijerine kebutuhan. Oke, terima kasih. Jangan lupa terus support YouTuber Kenang Warjo, terus kowe terus disupport dan channel-channel YouTuber Kenang Warjo semakin asoy. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.